Mbah, lagune sing piye, Mbah? Alah. Mbah, rembulan. Lagune sing piye, Mbah? Rembulan. Lah, iya. Sing iki ya, Mbah? Ora. Ora. Ora e. Sing ndi? Berarti sing Arif Putra ya. Bah, masuk angel. Iya, Mbah, wong ana loro kok, Mbah. Ya. Oh, jadi tukari Mas ngep. Oleh. Ya, ini iki aku geding malah. Ya, engko bar iki jam 12. Bar jam 12 terus mulih ta? Heeh, loyo karep diluk. Sing iki, Mbah. Yo, melu nyanyi, Mbah. Melu nyanyi. Diona, bisa enggak? Hah, penyanyi ora iso. Kayak aku ora iso. Saya di bulan ikut.
sehingga diriku ingin bersuara korbankan. Iya, Mas.